Weh, weh, weh. Wong tua kok diutek-uteki. Emang aku lah dewe utek. Masalah apa-apa urusan aku. Bapak karo anak padha cengoe. Wis rasa padu. Kuwi tekekno. Wis ngerti takon. Nek kompok no. Mau dicetake maneh. No. Budek kuwi. Aku mau ngrasani kowe kok malah mbok cethake maneh. Wis, anak laktut tenan kowe. Pak, aku duwe nok ora, Pak. Kowe lanang apa wedok? Coba tilokno kowe duwe ra. Aku ora duwe nok. Aku kan wedok.